Prima suara lagi. Spesial kagem dulur-dulur keluarga besar Pak Prima. Mama Ella di sini ya diputar. Lagunya apa Mak Ella? Kang Nesemo kah? Ini lagunya Mak Ella. Ora, aku Kang Nesemo Kang Mama Ella. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandek ning gulu ayo Mama juga sini. Wong bagus kembang iki ora kekur aja gawe bingung rasane mikirku godhong tengah bisa kan tak gotebak sing tak rasa ing jerone Tangismu guyu mulan kesemmu Rino wengi sing gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edane malah katone moto Berlingsir wengi kaya mapan tur mengisem musik demi kelo atiku Pak Diaji ditenggo lagunipun nggih. Nggih niki mangke 12 ke lali sajine spesial kagem Diaji Kemis. Alim dulu Kak Riz. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandek ning gulu Wong bagus kembang jiwa rakyatku aja gawe bingung rasane pikirku godhong tengah bisa kan tak gotebak mangan sing tak tangismu guyu mulan esemmu rino wengi sing gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edane malah katone moto Berlingsir wengi kaya mapan turun semua sing gawe kelo atiku spesial kagem Pak Haji Kemis.
Doragil. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang-mangu nganti lingsir sangengene ono kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandang kowe ora teko Sopo Kak? Sing hake sopo? Nek apa sih? Oh niku ta. Dibubur. Oke. Pokoknya di sini nanti kita absen satu persatu Doragil. Spesial pokoknya buat dulur-dulur keluarga besar paguyuban Prima ugi mugi lestari. Nggih matur sembah nuwun ning keluarga besar Cibubur. Yo. Jan-jane kowe ngendi? Sekop-sekop. Zawali Audio Sontik. Saling korban Narto. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang-mangu nganti lingsir sangengene ono kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko niki spesial kagem Pak Dehaji Kemis. Mbak Narto lagune napa Mbak Narto? Manut apa? Anu ninggal katresnan. Napa?
Manut. Yo, Mbak Narto saiki manutan ya. Manutan kok. Bosular. Iki pokoknya buat dulu-dulu semuanya. Iki anaknya siapa? Anaknya Pak Nembokne no ya? Pak Nembokne no. Iki sih perawan Mbak Narto. Asli. Barangkali ada jodoh, Mbak. Niki tasih perawan iki dereng wonten pendamping. Dongakne Mbak, Dongakne lho, Mbak. ndang entuk jodoh. Iya, pripun Mbah dongane, Mbah? Amin. Terus. Amin. Terus. Berarti mangke Mbak Noto kayak maringi rezeki nggih, Mbak. Oke. Ini anu Dorakil saya mewariskan buat Bapak Ibu tamu undangan yang merasa kehilangan kunci mobil. Kunci mobil apa iki? Honda. Nih, nanti bisa langsung mengambil di panggung Prima Suara nggih. Kunci mobil Honda. Ini Mbah Narto apa? Yo koyoke yo. Ki Mas dengke bareng nang ndi to iki kok. Ayo. Cancani kowe ning ngendi kelakatmu sajak sepiani hatiku kancan karo wanita Dorakil lagi alhamdulillah segala bagus segala pambutan lagu nih. Oke Mama Ella sudah diputar. Joget bareng yuk. Yo. Ayo. Jadi monggo sekitarkan. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu Mas Prayit monggo Mas biyen nate andung tresno bebarengan neng gedung ombo pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa terus sadrone ati nanging piye kudu tak lakoni urung panas kok malah dadi nglokor piye to Mas Gondrong? Kakung Kemis panyuwun mring Mas Ambon puji Mas Ambon Pakde Sumati saben ku nyawang fotomu
pancen kudu tak akoni yen to tresno aku kudu weni pancen abot drone ati Kakung terus kukur-kukur. Matur sembah nuwun. Iki bablasne apa, Lur? Ayo Mbak Riz. Ayo Om. Panyuwunku mlya sliramu. Ngono tangis sing ati lewat angin wani dalu aku titip salam kangen jroning ati Prima Suara Mas Bagus. Paceng. Dedek sangu. Nggih mangke sami bare pontring singan ugi mangke tasih wonten atiku lega. Mas spesial. Mas Ambon, yo. Diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis marang lunga. yen ngene Tiang-tiang ngoyo-ngoyo Jarene wong wis teko kono. Matur sembah nuwun Pak Besar Bintara. Bosoplet, ayo sini bosku. warna-warna pandawate latihan durung ketemu dewe Ayo bosku. duka-duka pamuse trimo luwung semene wae Bosku ayo. Ayo kayak ngatek kabeh. Kebayoran HE ora iki. HE ora. Bar iki kebayaran. Monggo niki tasih ditenggo. Mas Hengki niki mangke sabar pun telinsingan tasih wonten kecono katon wingko ugi mangke Mas Ambon. Napa kamu atiku lega. Nggih niki dimetle nggih. Barang sampun pepanggihan nyatane njur lolo batine Gil bosoplet ya ditarik nganti wekdal pemisahan Aku kok enggak nyanyi. nyatane juru padha rasane. Ayo Mas Gondrong Woi Mas Prait spesial kagem Ade Kemis. ora kaya desmono katresnanku pancen nyata anane mung tansah ngalembono jujur ora ngate kelo
Jati Bening. Ayo kerupuk kulit. Sajake mung ora kabeh. Lagil. Jerek ben mati. Gil. Gil. Kere-kere. Mung tansah ngece aku Matur sampean. kayak kepiye. Ini kemana dulu Kak? Sampai Gil. kawan-kawan. Ya engko kebayoran kok bariki gantian. Ah. Ki bose anu Jati Bening Kalau kerupuk Mas kulit. Mardi, Masya Allah. Tak rewangi loro lopo. Ayo, Bos. Yo. Nanging yati Tanpa buno atiku lega nggih Mas iki. pancen asli Atiku lega. ora tresno Kancono mong katon iko. Ayo bos ki yuk, Mas Mardi. Gabung apa, ayo. Mbak Nomon. Mas Mardi ayo. Ayo, Iya Bos Mardi yuk. Terima kasih Bandung ki bos-bosku semuanya. joget ayo. Matur sembah Nomon. Bos Mardi, ayo Bos. Sampai joget. Ayo main Bos. Atiku rumangsa lega dening takon takon netra Indoning dosa amung tansah dadi linduran kurang luwe telu tahun adikku tansah ngalamun sampun Tane, Bos Mardi. bangun wis mantep ora getun legetut Ketiban Mas Mardi. Duh, jeragane komplit iki Mas Bagus. Mbah Jadul anake sapa? Karo Mbah Narto. Ya, karo Mudangana. saiki wis kepadha nganti nganto manto manto saben ning wajiban ati lega wis ketemu enak neng omahku mletang tangi tangi yen wis dikepaki piring kebak lawuh iwabana kebul kebul wedang kopi pahit lagi Kutut
jagat loro jagane kayan sing wedok padha lunga rati sapa kaya wis patang mangsa padha Bos Mardi wong mesti ojo dimeleni ngopi mau Gusti sing maringi bedane bos bejane ojo dewe-dewe muga-muga bisa awet selawase matur sembah nuwun Matur sembah nuwun. Kak Sarna monggo ayo Pak Di yo Sesak mlebu sedang Pak Emi iki lho perjuangan jora kelingan tak openi desa ini ono manan di mana Pak Bos serah foto. iyo Mbak Rizka sama ibu. Oh sama ibu. Bu Tadi yang DP bapak. Pelunasan ibu. Pelunasan ibu. Bendahara terbesar ya ibu no. Bu pelunasan mboten. Kok to the point men to aku. Kayak butuh menu. Aja ngono kuwi angsuranku. Oh iya bener. Angsuranmu wis kebayar urung. Ya Allah, Bu Sarna luar biasa loh. Ampun Bu, ampun Bu. Piye? Karena nggak nyicil. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Bu. Mangke kula bagi dua. Adil. Ya, entekno ya. Ayo entekno. Sekar pisah. terus cincang matur suwun
dek bengi. Ayo. Mengerti ya lo Kak Gigi. Yo Mbak. Dek bengi menang. Dek bengi. Duitnya akeh dek bengi menang. Pak Jumati pagi saat tibaripun menawi pambutan spesial buat Mas Bani nggih. Mas Haris, Pak Jumari, Pak Jamari, Jumati. Galo Mas Bani. Oi. Ora kaya dek semono katresnanmu pancen nyoto andane mung tanasa ngalembono jujur ora nate juwo Aku yang imbangi nuhun tresno syarat tresnaku ora mung lati nanging saterus apa daya taromane saiki mong lames wae katon yen wis ora gape sak solahe mung tansah ngece aduh kek kepiye Mas Bani matur sembah nuwun. Nanging sliramu bisa tresno kanca Mas Bani matur sembah nuwun, Masku juga Mbak Eku sayang. Berkah sehat selalu nggih. Lancar terus usahanya, amin. Amin. ora kaya dek semono katresnanmu pancen nyoko anane mung tanasa ngalembono jujur ora gawe jumo masuk Aris Aku yang imbangi tuhu tresno syarat tresno aku ora lati nanging sateruse
mong lames wae katon yen wis ora gape sak solae mung tansah kete aduh kek kepiye. Penglaris. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke kayak ini anu Mas Haris nggih pun siap. Nggih. Kita kita wonten pambutan spesial kagem Bapak Jumadi. Pak Jumadi, Bapak Selendang Jamari, Biru, nggih Pak wonten sampun Jamari, rawuh. Sugeng Rawuh, Wilujeng Siang. Nggih, Ketua Paguyuban Prima. Prima, nggih. Yo dintekke Kak. Testu Sugeng Rawuh Mbah Jadul. Mbak Jadul. Halo mbahku sing ganteng dhewe. Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye jalani lho Mas. Lamun kami sing mari
Sih, piye Karis? Konco-konco do ngece Mas Bani wis ngerti balung tuwek.